Nafsu niku mboten elek, Pak. Nafsu niku nggih prabot urip. Nah, apik eleke prabot nggih karek sing gunakno. Nggih. Kados sakniki jaman HP. HP niku apik napa elek? Apik eleke HP kanten sing gunakno nggih. Di antara banyu penguripan Tirta Maning Suci. Wonten nate pireng nggih teng dunia pewayangan. Kadang-kadang dalange ngucap niku kadang nggih mboten ngerti maknane kok. Kula nggih nate omong-omong kalih dalang ngoten. Nyatane kula jak wawon rupak nggih. Ah, langgih to pundi Parjo. Langgih. Mriku nggih kula nggih-nggih dados sing nggih mawon. Rasa. Mulane ayo kulino olah rasa ben bisa ngrasake. Ayo do ngaji rasa, aja mung ngaji raga. Ibu lak berarti pun nonton manusia penak niku dereng sepenting no jero sak derengnya wujud manusia wujud nopo manusia niku dumadi saking tujuh unsur nggih mulane wonten penghayat lintu wonten istilah Cakra pitu niku leres enten sabut dharma enten istilah bundelan tali rasa pitu leres namung sebatan watane 193 penghayat niku sedaya gadah napa nggih inisiatif piyambak-piyambak medharaken tentang terjadinya manusia awal mulanya sak durunge wujud manusia manusia niku dadi dumadi saking 7 unsur unsur lahir dan unsur batin unsur kasat lan unsur halus ingkang sekawan dumadi saking sari-sarine bumi geni banyu angin kasare dadi wadah aluse dadi nafsu. Nafsu niku mboten elek, Pak. Nafsu niku nggih prabot urip. Nah, apik eleke prabot nggih karek sing gunakno. Nggih. Kados sakniki jaman HP. HP niku apik napa elek? Apik eleke HP kanten sing gunakno nggih. Nang omah ditakoni, "Mbak, sampean ndi? Aku nang pasar padahal nang omah." Lah, ibarate ngoten niku. Nah, jadi prabot niku positif atau negatif tinggal yang menggunakan. Lah nek ngoten sadurunge wujud manungsa wujud napa? Niku dikelarakan dhateng dunia pewayangan. Nah, sekawan niku kula jangkepi wale sing tiga sing sekawan unsur saking sari-sarine bumi geni banyu angin. Sing tiga saking unsur Surya Candra Kartika. Temreka diwastani Trimurti. Tri telu murti iku urip gaib. Kekuatan gaib, kekuatan urip tiga. Murti urip nek ditulis MURTI murti manusa urip rasa tunggal iti dadi nek diarani manusa manunggale rasa pun bener nggih kalih dirasakaken kalih digalih wonten usah sepaneng monggo kalih nunjuk-nunjuk sebatas mungkin ngantos sak tetepipun ngantos monggo mangke penghayatan sareng-sareng nggih.
Mula wong moro nginep bae kok. Mulai sesuk ya gak apa-apa. Wong to mriki samu barang pun di sekapi kali Pak Heru kok. Nggih. Terus nek teng dunia mewayangan napa teng film pun nate. Mulane diwastani apa? Asale saking banyu penguripan, banyu. Nek diucapaken basa halus Tirta Kama Danu. Tirta napa, Pak? Toyo, Kama. Tirta Kama Danu. Napa? Tirta Kama Jaya. Niku nek diklaraken. Niku nek kagung, nek istri napa? Komoratih Dewi Komoratih. Nggih. Tirta Kama Danu, banyu penguripan. Duh, saya itu namine niku ajeng disebut napa nggih. Mboten kok jorok. Pancen namine niku. Masuk namine Jo ajeng diceluk Din nggih. Beda kalih tiang niku enten tiang sedoso sing setunggal niki namine Karji, sing sedaya mboten bareng sing songo niku keng Mekah. Mantuk jantan wong 10 nglumpuk sing diceluk Pak Karji. Ji, wong 10 mlengak kabeh. Masih jenenge Jan, masih jenenge Tono, nek bar kok Arab jenenge dadi Ji, jenenge ilang, Pak. Wong 10 sing jenenge Karji mok sitok, tapi diceluk Pak Ji. Wong 10 mlengak kabeh. Lho nggih ya. Aneh tapi nyata. Mboten elek-elek, mboten niku kenyataan mawon. Nah, di antara banyu penguripan Tirta Maning Suci. Wonten nate pireng nggih teng dunia pewayangan. Kadang-kadang dalange ngucap niku kadang nggih mboten ngerti maknane kok. Kula nggih nate omong-omong kalih dalang ngoten. Nyatane kula jak mawon rupak nggih. Ah langgih tuh pun di Parjo langgih dan mereka nggih kula nggih terus sing enggak nggih mawon. Lah niki terus istilahipun ngaten menika nek pengin ngerti sinau mboten wonten tiyang ngerti tanpa sinau. Lamun nek wis dadi manungsa, manungsa niku wonten 6 tataran nggih. Wonten nate kula aturaken to. Manungsa niku wonten 6 tataran. Tataran siji kudu gelem ngaji niku bener. Niku tataran manungsa, tataran siji kudu gelem ngaji. Niku ngaji niku tembung Jawa, Pak, senes tembung Arab. Ngaji niku murni tembung Jawa, saking tembung aji. Nek dirangkep dadi aji-aji. Aji-aji niku piandel. Marai kendel mergo ndek piandel apa pengertian. Ngaji, mengkaji, nyinaoni. Nah, ngaji niku wonten nggih 3 tahapan. Tahapan pertama sinau ben ngerti. Nek wis ngerti lagi belajar, praktek ben iso. Nek wis iso lagi penghayatan secara resmi. Nah, iki lagi seneng iso diarani iso ngaji. Ngaji niku mboten namung terpanjang maca buku macam-macam. Mulane nek sinau aja mung siji. Nek mung sinau siji ora ngerti loro. Nek wong ngomong loro bingung ngerti mung siji. Nek pengen ngerti telu ya kudu sinau telu. Mulane manusa urip niku monggo sinau sak kamote adahe, sak kuwate pikirane. Tapi syaratte wae dhewe aja ditinggal. Mergo nembung ujung-ujunge sing kanggo ngewek dhewe, Pak. Sing wae kanggo ae dhewe.
ibaratnya sekolah endi rapotmu sing diduno wae kancane lucu duwemu iki. Endi jasamu jare endi jasa niki? Barang diduno wae tanggane. Lah, lalu ujung-ujunge sing kanggo wae dhewe. Tataran siji kudu gelem ngaji niku bener. Ngaji istilah Jawa mboten istilah asing mboten. Tataran keng kalih manusia kudu iso dadi santri. Lho, tembunge kok ngono? Lho, nggih lan napa? Napa salah mboten? Niku mboten basa Arab, mboten basa Jawa santri niku. Dari dua suku kata eksantri. Eksan niku bagus napa kebagusan? Tri telu. Bagus tetelu niku kudu nyawiji dadi siji. Nek pun nyawiji dadi siji niki lagek kenek diarani santri. Nek loro dereng tri, tri niku telu kok. Nah, bagus telu niku napa? Siji bagus ati, loro bagus lati, telu bagus pakarti. Niku wonten lenggahe piyambak piyambak. Bagus pakarti niku lenggahe nembe sembahe raga. Kita kan menembah to. Padahal Tuhan tidak minta disembah. Gusti Allah iku ora njaluk disembah. Nek Gusti Allah sik njaluk berarti urung sugih sik njaluk. Urung kuwasa. Gusti Allah ora njaluk disembah. Nanging nek titahe ana sing manembah krana karepe dhewe ya ana nilaine dhewe. Setel nggih. Kula matur. Nggih, monggo kalih disambi to niku. Pun adem. Santai mawon, santai, rileks. Nggih, monggo. Monggo Pak, Bu, monggo. Nggih. Kula sing cerita jenengan midang metaken kalih. Nggih. Nggih. Bagus telu niku wonten dununge piyambak-piyambak baguse pakarti nembe lenggahe sembahe raga. Misalipun kados tiyang senam, kados tiyang nari. Upamanipun nek astane sendaplang setunggal nggih sendaplang sedaya. Sendakap setunggal sendaplang niku diatur. Niki nembe sembahe raga. Diluk siji diluk kabeh. Ndangak siji ndangak kados tiyang senam menapa tiyang nari. Niku nembe dununge wonten sembahe raga. Lah nek bagus e lati legahipun dateng sembahe rasa. Mulane ayo kulino olah rasa ben bisa ngrasake. Ayo do ngaji rasa, aja mung ngaji raga. Ora gelem ngaji rasa, ora gelem olah rasa kok iso krasa kondi. Nggih. Bagus e lati lenggahipun dateng sembahe rasa. Misalipun ngaten. Tiang niku nek rasane jengkel atine usape terus pundi. Nggih, ngoten niku nggih. Tiang atine jengkel, pikire jengkel, usape nggih mesti ngaten menika. Tapi nek atine sengsem ayem seneng ucape nggih halus. Ah niku. Niku tanda bukti sing saged dibuktekaken secara nyata. Ora jari-jari. Aja kok kowe nek gelem ngene besok ngene, waduh kapan niku. Sing nyemayani ya nek besok petuk, nek gak petuk sapa ditagih. Nggih. Terus bagusnya lati niku lenggahipun datang sembahe rasa. Atau nek bagusnya hati. Bagusnya hati ini kan bagusnya kelakohan. Nggih. Bagusnya watak. Kajiwa kasariro.
sediwasani sembahe jiwa. Bagusnya kelakuan sembahe sukmo, sembahe roh kajiwa kasariro. Ono jiwa, ono rogo, sembahe jiwa, panggilan jiwa. Sampai disebut santri niku panggilan jiwa, mboten rogone sing dipanggil. Bagusnya hati, bagus tetelu, bagus hati, sembahe jiwa. Wonten gelar santri niku sing gadah gelar jiwane, rogone katut, kasinge niku katut. Dadi bagusé ati lati lan pakarti nyawiji dadi siji lagek kena diarani santri. Niku tembung Jawa, boten tembung asing. Munggah tataran tiga sak mantune santri, munggah dateng tataran kiai. Lho tembunge kok padha mek tembung Arab, mboten. Niku tembung Jawa. Namung mawon diklaim wong Jawa sing melu sinau budaya Arab.